Dendengi. Hangga dulu jen kayak mantos ya, mantos bang, Mantes. mantosek herorong cen lati melelokak tongton harina wengi amung dadi hebet pepuntone pantes diko dununge wong manis ingkang maweh woyo aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Somonar handika pangayomanku lair batinku wis nyata mongsa jai andika kurang reno tondo yaki asak senti ri kalani Mogyanto berkahing witi andi ngomong tansah lempat panyu aneka sadya kula tansah
simpir ledang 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 lerang gadang nyambi parang asa sadar jindi ngore remo binata jamaka lado lele simpir ledang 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 lerang gadang nyambi parang asa sadar jindi ngore remo binata jamaka lado leles simpir ledang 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 lerang gadang nyambi parang asa sadar jindi ngore remo binata jamangka lado leles Karlati sangan renote nyata sang putri pasang menwingit kalangkung katon memalasku nandang woyong sangadya Citrawati raja apa Remagoda ingkang Sekar Melati sangat-sangat renonce sang putri pasang menwingit kalangkung katon memalasku awit nandang woyong sadya Citrawati terima goda ingkang sagelati kan sanan imuti nyata sang putri kasemput wingi kulaku katon mamalaku hari nandang wuyung seket cinta wangi opo tinggal jangka urip majenggo sao papa tanpa mandira prawasan karamo raka ya mas ya mas
trahing nata yaman mingkar mingkur ing ngokara akarana karanan marti siwi sinna wong rasmini itu prayaka kawra ana adat watan punikote bontang dulo mewah ingkang tata krama den kaesti siyang ratri jangkawore jangkawore mas jinggo sapa tanpa mundur ya mas tanpa mundur prawasa karama-rama amit paku nimas situasi atur rontan tansah rerontongan ing renas awan ngene datang kinggang sarambut lamun atau caketing ati yayo yayo yen cedak tansah mulat sito asih ora apa-apa ora apa-apa gendang jamnya gendang semarangan tong-tong jah deng tak deng tong deng tong sapa halo mesti melu jejogetan dasare sing ngedang jagrane ramagia ladrange semarangan gendang ela gandrong deng data alam lami
ketipung Sembang Semarang Tung tung jang tung tung jang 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 Kendang-dangnya Ladrangnya Semarangan Tung tung deng deng tak deng tak deng tung deng tung Sopo krungu mesti melu jejogetan dasare sing ngendang Cakrawira Bagya Gandingi Ladrangan ela-ela ela gandrung dang dang tak tak dang dang tak dang dang tak tak dang dang tak wangi ketipung kendang Semarang tung tung dang tung tung dang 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 dang
tani wiwit mangkat anggarap sawae ambangun atul karo loko anggregek kepone andelitir alur selor tatan ono pedote Itu repoti lihat duduk laras aku jan temenan apa keh ayo bawas Kok bae sing apa kok suarane main Ora kok. kok. Kayak dalang kerusuhan. terus Monggo pendae ate ngondo tekan pamadon syukur makmur ora sandang pangan wakasane Nuwun inggih. Nggih. Ical saking pamireng Ladrang Kagok Semarang katerasaken Lagon Jawi Kendang Semarang katerasipun kangge miyak seminging suasana nggih saterasipun badhe ngaturaken beksan saking paguyuban Kuda Kepang Wahyu wayah Satria Panumbang ngapunten Sang Pati Sikra Anata baris nyawiciku mulu dampyak-dampyakku mregut lampahe
Pinarung krapyak watang agatik kumelaring baik. Kapyarsa swaranipun kapiyarsa swaranipun dirombaki samodra. Apa ke? Iya.
ya mas yo japone wae dapet ya mas irama korandangan ngetan balekon apa satyane kelakon kutril temo lawang korandangan maneman korandangan ngalati singeman maning kutril ayo Pak kutril kari terima bayare dicil tanduran dewa ngatena ya mas rama angin lagu desit orang ini kutril waktu cilik jenenge krikil tamu kunci ya bangsu loe mati rama ya mas kutril kutril waktu cilik jenenge krikil lamun dikrang maroto sabaning karang ya mas rama dipacul kenal mai bisa salah domai kutril kutril jaga kawan jenenge sikil bendijo
Arya Werkudara Ayo yo ayo nyata lamun satria Condipati prakoso gagah godhek wong simbar jagat dasar satria prawira Rama eling kula eling gunungane Senopati Woi oh lo sabdane sang guru gante kena manungsa urip aning donya bejane sing sabar lan mola kudu eling lan waspada ana maning modele wong ora balik najan tua nang ora kurang reka kandange tibonge panggeronge malung-malung suarane nggo tambah bingung Sabenesa guru kape kena kate kena wong manungsa urip ning alam dunya nip sampe sing sabar nerima kudu eling ayo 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 yo ayo oi oi si paling banter.
Bojone bojone sing sabar narima mula kudu eling lan waspada. Oh, ngono. Apa kae? Apa kae ya? Apa ya? Mbah. Cek nak tu. Ana maning modele wong purakat najan tua nanging ora kurang rek kandange tipunge penggeromunge malung-malung suarane nggo tambah bingung. Ayo, dalange pecian ke, main ke. Olo, ngono. Apa ke? Apa ke? Panas-panas ke? Yo yo, lo. Yo. Oh, ya. Sapene sakuru kabeh kena Kate kena wong manungsa urip ning alam dunya becane sing sabar nerima kudu eling lan iya cer 76 cer renggong manis monggo. ya ayo ayo yo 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 ayo yo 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 goleti sing eman-emane petik layar bantal basa sinambungan aneman melo lara apotek kepengin dadi bengong kemana kecipir bengong kandangi maneman rawe-rawe wong bagus katon pikene bedhe ijo jala loro sakurungan maneman wis klungan ngenteni wong nang omahe sole ngataya lodong alit jenake bos tak kok kena wong bagus ngendi omahe ya kana kayak kana damar kelas lantai padang jabat
pokoknya Jerone sapangerti ayo tar geol tar Allah lembut hingkrang ramane alala maroto sabar morang wong seneng ditanding wadon batik layar bantal bangsa sinambungan mana-mana melu larang abote kepengen dadi pakai setiang kutil pakai gejang mana-mana bisa nyamang ora bisa ngatur ayo balak-balak nandis kita yuk ayo Triyono gue aja iya mas uang bagus eling wong eling abali maning datang guru katekan emano ngasah urip nang alam dunya bejane sing sabalan rema ora kudu eling lan waspada ayo apa ke ya panas mantelan ke teh ya mas yando eling
wong eling ngebali maning sabdane sang guru kate kena menungsa urip nang alam dunya bejane sing sabar lan rima mula kudu eling oi Sikro ka kuning yandu turi rawa kulintang kembang kuyanti kurandangan ya mas rama kurandangan boleh teman mati sabdane sang guru kate kena manungsa urip nang alam donya bejane sing sabar lan rima mula kudu eling lan waspada ya mas wong begon rama eling-eling wong eling
ho a ha e ho a ha e e a e a e a e da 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 Oh langka, wong langka. Langka. Apa kayak? ya mas kuning rama eling eling wong eling bali ya maning Sapenesa guru kabeh kenang wong manungsa uriping alam dunya becane dosane sing saben nerima kudu eling. Aku jan Cek Rolo Cek Rolo Cek Rolo Mas Dik lagi ngapa kok? Ditabuh mau deleng natok. Apa kek? Apa kek? Walah, ado-ado ingane kok tepos. rama yondo kuning eling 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 bali ya maning jos good Pecine aku John jan temenan. kayak Pak Haji ya Makanya Duda apa ya? apa ya Iya kok. halah jan Aku Jen. Oh ya wong anane kayak gue Pri. Cara de duit tinggal bojone lenger. kayak siapa ya Ayo baca kayak apa kek? rama elingan Yo. malam dunia ayo yo Yo. lari yo hae hut ah hai iya hut sabdane sang guru gate kenang Ayo. manungsa urip nang alam donya bejane sing sabar lan rima mula kudu eling lan waspada ana maning modele wong pura ketak ayo set Anak-anak boy pancen. najan tua nanging ora kurang reka kandange tipunge penggerongi yo Yo. nyatane nggo tambah bingung Jaja,
panasan ya mas. Iya. Iya enak enak ya. Bos oh ya bos. Apa itu pun? Oh, ya. Wush. Ya. Yuk, yuk, yuk. Rak, yuk. Cirano. Iya. Temenan. Wis rampung janturane. Per. Temenan ge. Iya. Ya panasan iki malah aduh. Sapa sing panasan sapa? Mas dikwena buah paket moko. Apa kok ora weruh? Ora ke pinggir Meripat. dekor bae. Oh, apa ke panas-panas mantelan ke. Ulo ke. Aku jan. Semending-mending Mas kayak pemain ya remuk. Oh. Apa? Apa maning? Oke, dalang sinur le. Merting. Nggih niku sampun kapiarsa dem-deman ingkang kaping setunggal nggih. Niki jane dalam-dalam Bawa sekian request lagu Kang Bakso Kucir. lagune biasa ya. Kembang gatel. Kembang gatel. Iya, kembang gatel, Cek. Lagune ora ganti-ganti apa ya? Iya ki udute, padha udut apa ora ki bocah? Ya mbusi. Ki lamo lah. Ya ya ki bareng-bareng nyanyine saya. Lah kembang gatel mau kayak gue masa nyong dewekan. Yo bocah pendek yo. Hah? Jahat banget ya ki bocah ya. Lebokan di kali kena segara kudune mumpung wulan surak. Ayo kayak bakso kucir. Oh. Ya mong. Apa yang genake banget dudang ini? Oh, engko tumbal bae kudune. Ya wis ngono wong anane gue kon kepriman nih. Ayo kayak lagune kembang gatel. Biasane nek bakso kucir kan njaluke mengko nek wis akeh penontone. Ki iki ngomongnya siki bae lah. Oh siki bae. Mbok kelalen. Iya biasanya ngendong Iya. njaluke maring nyong ke bae ditrok yakin. Cir, gede satu. Telake panas ya, telake awala. Loh ini ebek gondrong nggak bentem ebek jodoh mas jenengan. Udah nggak punya uang ya? Sama deh. Emang mendem harus pakai uang? Enggak kan dia udah jadi kerep bersama-sama. Ayo yo. Nggih mongko dipun laras lagunipun Kembang Rawe. Tunung kentak tunung dumplang. Jane tas ndem-ndeman ya patutnya ngaso di jendela ya. Iya, parkir Masa lagi. langsung baik. Lengger sitar, lengger jodoh. Iya Pak Sitar kono lengger di situ mengko. Apa ke? Lengup. Bocah koyo kuwe kapan balike kok dadi lengup yakin. Jadi duda malah tambah lengup. Seneng ya tina ge. Ayo mas, malah ngelegetok. Ayo. Ayo yo. Drama kau Bali ya kenal lah, Jan. Malah pengen aku Jan. Jeritan
nunggal sebali wiwitane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane ceritane wong seneng nunggal sebali wiwitane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe bang tenong hatiku digawe lara bang lati agawe larane ati kembang kecumpung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung boyar kula wong tresna ora kena nggo sembrono ora betik tumrape para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwih becik tak tinggal wae yo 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 Rantam. ceritane wong seneng nunggal sebali wiwitane lomba jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng nunggal sebali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngopo to mbak banjur ngomong mas aku tresno kowe atiku digawe lara kembang melati agawe laraning ati kembang kecumpung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung boyar wong tresna ora kena nggo sembrono ora becik tumrape para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwih becik tak tinggal wae sampun niku gawe Bapak Kucing nggih sampun dipun pinangkani lagunipun Kembang Gatel ya mbok ngono ge rekasa mbok panasan iki lagi bocah-bocah kok majikan pikiran masang taruh apa sing masang taruh bae lah sing ora bener lah habis ini banyak nih
jan anggapku kayak jan aku jan. Apa ke? Kok Kembok tambah dina ora tambah anu malah sengsaya. Kelayu nanya tane yakin. Anu bocah lengu apa ya kae? Jan. Niki nggih wonten efek buncit. Ya Jul. Ora dandan dene kowe. Hah? Orang ngomong ya. Apa ngomong ya? Nggih, niki badhe dipun terasaken malih lagon-lagon napa niki? Lagon-lagon campur sari niki. Lagunya apa iya? Ya apalah ngono lah. Nyok lagi madan bebah mikir. Oh. Ebi. Lampu lah. Gaden motor mah. Ya namanya kehidupan ya mas. Maaf ya. Itu juga ada itu. Tuh. Jajal sing dibawani Nur. Yo. Kok bawa jajal kayak mau Yo. mening. Bawa pulang yo. Iya. Lamon sekar gaduh banyak. Kayak sing nembang sahabat jane lah, aku jan. Apa ke?